nokmu pai janji. Nangapa sira tega Kang Kamat, Kang Goyon, sing weh rahayu saya. Kang Jenggo, sing weh laut. Kang Jenggo, Kang Jenggo, Kang Jenggo, sing weh laut. Kang Jenggo, Kang Jenggo, sing weh laut. Yang punya rahayu saya, Kang Goyon, Kang Kamat, Mas Goyon, Kang Kamat, rahayu saya, rahayu saya, rahayu saya. Mas Rental pulang enteni balik sing luar negeri ngupai janji sehidup semati nang apa sekian ingkari virus blog yang masih bertugas. Kang Jenggo, sing weh laut, Kang Jenggo, Kang Jenggo. Ibarat tebu, imet manis sebae. Dibuang ampase, diemet gulane kecewa. Bosate kecewa. Sing duwe tingkat lapang, Pak Jenderal, spesial buat Kang Jenggo, Kang Jenggo, Kang Jenggo, Kang Jenggo. Sing duwe laut, Kang Jenggo, Kang Jenggo, Kang Jenggo, sing duwe laut. Ora sok ngabari, angger disengiti babi. Sampai tiga gawe lara Irang Cokra, Kang Jenggo, Kang Jenggo, sing duwe laut Kang Jenggo, Kang Jenggo, Kang Jenggo, Kang Netron sing duwe 38 Keduhung ningguri nyesete ningati lara punya rahayu saya. Ibarat tebu di met manis sebae dibuang ampase di emet gulane kecewa rahayu saya kecewa. Aki Oyot dan Kamat sing duwe rahayu saya. Rahayu saya, rahayu saya, rahayu saya, yang punya rahayu saya, yang punya hidup muda. Kura sok nabari, angger disengitik batin, semene sayang. Irang Putra, kurang apa nih? Putra, Iran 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 Putra. Keduhung ningguri nyesete ningati lara pengen Mama
Asia, Mama Asia, Mama Asia, Mama Asia. Ibarat tebu dimet manis sebae, dibuang ampase diemet gulane kecewa. Rahayu Jaya kecewa, Rahayu Jaya, Rahayu Jaya, Rahayu Jaya.